Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ger anak-anak kulengnya kulo tersenani, kelas gangsal Amr, kelas gangsal Ubay, kelas gangsal Bilal, dan kelas gangsal Anas. Alhamdulillahirrabbilalamin, kepanggih malih kalian Pak Yanto, wonten ing pasinaon kebudayaan Jawa. Nah, wonten kalau dengan meniko, Pak Yanto badhe ngelajengaken bab beksan tradisional Minggu Kapungkur. Nah, wonten ing kalodhangan siang menika, Pak Yanto badhe nambah kalih materi gerak. Inggih menika gerakan sembahan silo kalian gerakan sembahan cengkeh. Tasih ingat nggih? Ragam gerak sembahan mangke dipun gabung utawi dipun gathukaken kalian sembahan silo lan sembahan cengkeh. Ye, sugeng mirsan. Nah, ngira anakku sing katresnani, coba dipingsani gerakan patrap silo. Nah, silo mengatakan nika ye, silo ngapu rancang. Mangke dilajengaken gerakanipun gerakan sembah. Ye, wiwit hitungan makin derek wonten iringanipun. Menika patrapipun silo. Lajeng patrapipun legah jengkeng menika kados mekaten dipun periksani. Asta sedua lajeng dibuka. Nah, menika patrap jengkeng. Nggih, patrap jengkeng menika mangke jarakipun antawisipun jengku kalian tungkak menika kalih ilang. Nah, cekap kalih ilang. Menika patrapipun lenggah jengkeng. Lajeng dipun wangsuli malih patrap lenggah silo. Sedua lajeng silo malih. Nah, monggo kita wiwiti kanthi sesarengan kalian iringanipun utawi musikipun. Nggih, sugeng hamirsan. Thank you.
Ngger anakku kelas gangsal sing tak tersenani, iki mau gerakan ragam sembahan silo lan gerakan ragam sembahan jengkeng. Nah, gerakane dibolan baleni ya di wong salwangsuli supaya apal. Nggih, mengko yen wis bisa banjur di video, banjur dikirim ana ing classroom kelas gangsal. Mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.